Tumplawong kang sarta tumiyung sunaring Sang Hyang Bagaskara kang wis parmanjing mungging sasana pargian kadya melu hambuka badhe lumadening tata cara pargian tali darma pangundhing Sri Kapargya sarimbit mewah pambiwaldaning temanten sekloron mongko winengku saking warga pamenggugati binekten Bapa Warna Ibu Mini pilenggah wonten ing Pengkok RT kalih Desa Pengkok Kedawung Sragen. Kula ingkang mangka minangka widya wiyakaning pahargyan tumuli nedya kepareng arsa habuka tumapak laksaning tata cara rinupaka saking pamonging pahargyan sumrambah keluarga sinarengen sutresna pametri budaya karawitan cindhe laras. Binukaning kang pahargyan pambiwaldaning sayakti pangunduhing pinangan tiangan katiti mongso yakti dening Rama klawan ibu mugi sembada ing karya sinartan sunya ruri ingkang tansah eling kawasa. Binukaning tata cara upacara pahargyan pangundhuing Sri Kapargya sarimbit aron kang raras manawung sesanti pamudyastuti lenging sedya manembrama kang rinengging para kramu. Bismillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun amit pasang palimantabi sinabetna ing ila-ila duni linepatna ing tolah manung sinantuna santyaji sura sudira jayaning kang rat lebur oleh ing darmastuti wonten ngarsa panjenengan para sepupine sepuh ingkang hanggung pana ing pamawas miwalebing pitutur mring ngarsanta para ulama para kyai ingkang rinten dalu tansah sinayidan mring dase kaswasa sangya para lengkap para tamu putri kakung sadarum ingkang mus keparing hangginaken wekdalan longgaraken penggalih rawuh wonten ing sasana sekota sakuran wali matur urus pahargyan tali darma boyong basuki miwah pambiwaldaning Sri Kapargya teman sekloron putra kinasih saking panjenengan keluarga pamenggugati Bapa Warna Ibu Mini pilenggah wonten ing dusun Pengkok Desa Pengkok Kecamatan Kedawung wewengkon Kabupaten Sragen
miwiti badhe lumadhening tata cara parigyan ngunduh mantuk putra kinasih Bagus Ardiyansah ingkang sampun kepareng kalampahan Hambujaka Rama Rara Dewi Nur Indriani putri panjenenganipun Bapak Baroji Ibu Kusrini wingking saking dusun Krajan Desa Wonorejo Kecamatan Kencong Jember Jawa Timur kadang sutrana pametri budaya tulus punapa dene kadang perdo muda ingkang sinumbagya kelawan mulya kepareng kula sumelat terus malana madhep wonten samadyaning sasana parigyan nyahak kamardikan nyaruwus kumawantun bantala rengko njajar hanggone ing subasita tilaring udanegari bobotipun kula pinatap maradep pengembaning sasana kapitan dan sinaraya mongko minangka widya wiyakaning pahargyan wonten ing sasana enjang dungkap siang kalenggahan marengi badhe biwara-waraning tata cara pacara rinupaka sumangga nuwun sang yapa lengkap pertam putih kakung ingkang pinanting pakromatan sareng-sareng meminta pring purbaning Gusti ingkang Maha Nasa murid kasembatan sedaya lumadhening tata cara parigyan ingkang kepareng winengku saking Bapak Warna Ibu Mini mugia lumampah kanthi sida karya jiwan pinaka pangasditana humajaraken an Bathara Triyaksara werdine prakawis mugia kacakup wiwitan tengan engga pungkasan mugia sepen ing pambengan manggih ing kayuwanan mestuti lampah-lampah lumadhening tata cara parigyan kapisan badhe lumarap nyosri kapargya teman sarimbit saking sasana Pangrantuk manjing membing sasana parigyan Sinarana pambayanging kembar mayang kayu klebu Dewandaru Jayandaru prapteng majaning sasana parigyan lumarap nyosri kapargya teman sarimbit tumuli kahayatan tata cara angka kalih rumentahing pangandika pasrah panamiling Sri Kapahargya temanten sarimbit purna lampah-lampah lumadhening tata cara pangandika pasrah panamiling Sri Kapahargya temanten sekloron kinarya memetri adat lebya Jawi ing lemampah pangging putra temanten sekloron ingkang mitrat satataning tata cara upacara adat widiwidana sinengker wonten ing pengkok kedawung sragen purna tumapak ing tata cara upacara panggih ingkang kalajengaken tata cara kerobongan ingkang angka sepisan sembagane parigyan ingkang pareng hamrasaken ewas seman rumuntuning tata cara ingkang angka sekawan ninggih lumadhening tata cara badhe rawuh kadang besan Sinarawedi iki nderek arep somangayu bagya dumateng wisudaning putra teman sekloron kalajengaken tata cara lepas lajang utawi lepas bujang kadang pramuladi gene kepanedya arsa manjing ing sasana suku kalajengaken tumapak ing tata cara candra lima kesti sungkemangen jali teman sarembit mring Arsantara Madalah Ibu purna lampahing tata cara Subasita tumanggap atur panuwun pambagya kawilujengan rawuh panjenengan Pelengkap Pratam Sadharum ingkang winanting pakromatan minangka lumadhening tata cara ingkang angka 6 kalajengaken tata cara poto pakromatan dalah Sri Kapargya teman sarimbit saha nyaring itu manggaping tata cara poto pakromatan memetri adat lebya Jawi ing lemampah mangke kepareng kahayatan tata cara bubak kawak mantu sepisan sanajan to wonten ing sasana pengkeran tandha pahargyan prasajan ingkang kepareng minangka saking keluarga pamangku gati Bapak Warna Ibu Mini dungkap purna riwah nyotinengaran pambayanging teman dan sarimbit saking sasana palenggan kakali manjing wonten sungapaning pahargyan kinarya asung pakromat badhe kunduring sang yapa lenggap pratam putih kakung ingkang winanting pakromatan sumrambah
Sutresna pangombyong panekaring Sri Kapahargya temanten sarimbit mekaten panjenengan Praja Pratam Sadarum inggih winanting pakurmatan lampahing tata cara pahargyan bilih tan wonten ewah-ewahan kepareng pinalegah sinawung sekeca mardu-mardukane penggalih sinatan ngresepi sugata panglipur saking Kadang Sedana karawitan Cindhi Laras nuwun leng-lenging driya mangungkung kanduan rimeng lerenotan kandut pidem jroning sasana suka kawuryan ing jegana Sang Hyang Surya mangger tengangge kadya melu mbuka wiwaraning suka pambiwaladaning temanten kalih sing lar oring rupeda manggih yuwana basuki sing laras saking sekeng rubeda oh